langit kalakaton Lerking tanging sang mawet gandrung awak iki nek wis saya tuwa kegrimisan kayak sida mili ayo mundur eneng apa tadi rek iki eneng apa no barisan kok lakune mundur iki apa enek jare iki do iso baris apa ora iki ayo tak dong ayo mundur iki do eneng apa tadi cah kowe iki do rame-rame eneng apa mongko tak sawang kowe iki rek barisan negara Ndwarawati to kowe kowe abdine negara baris kok do kaya ngono teng blasur iki kepiye apa ya sing tertib Mbah ayo ngalih Mbah kurang-kurang bejane kowe kok sing dipangan macan Mbah iya neng apa tadi Mbah ayo ngalih neng macan Mbah piye neng macan madang alah macan kok madang macan oh macan neng di lha kuwi ngarepan iki lho sapa sing diarep-arep kuwi malah dibedhelke mbak iki malah apik iki piye ta mbok nek ngomong rada seru lha kowe ngomong ora madhep rene ngomong ki ya ngerti praupane sing jak jagongan eneng apa to ngene lho mbah mulane mawut bubar iki ya mergo ana macan gedhe karepku sak kanca ki arep tak singkirke tak tumbak gen dheweke iki wedi ngalih ya iki mau wis tak uncali panganan ya ora ngalih iki mbah wis tak uncali bakwan ora ngalih lah kepiye terus ngene iki terus bubar mawut mula nganti barisane mawut iki mergo ana macan ngamuk oh ngono ayo mula ayo ngalih mbah ayo golek dalan liya wae kok sik ta kowe iki rak komplit to piranti gegawe komplit lah mung karo macan siji iki pirang gundul lagi luweh ta ki nek mung wong 50 ra ya luweh lah kok mung karo macan wong kene iki karepe ora arep mateni kok Mbah mung arep nyingkirke lah kok malah macane ngamuk oh ngono ya wis ngene wis kowe sumingkira bab perkara macan iki tak adepane dhewe waduh kemakimu Mbah wong untu wis ora genep kok nyingkirke macan lho nyepelekke kowe durung tau ngerti to aku iki tuwa buru ning Ndwarawati aku iki wis jaman Prabu Basukunti aku iki wis urip gaweanku bebedak ana jroning alas nek mung perkara kewan galak wis dadi pangananku aku ngerti carane piye kabeh macan kuwi mau iso lulut malah kepara iso ngalih tur dasare aku ya ora arep mateni macan oh ngono kok kemaki meni sapa to Mbah iki Mbah oh lah kowe iki cah saiki kowe ra maca ki to jeneng ndada ki to kena aku ki jenenge Mbah Surapada ngono kok oh Mbah Surapada ana sing ngarani Mbah Cekuk Turuna oh ngono wis nyaliya bab perkara macan iki urusane aku wah lah kowe kok piye nek nganti dipangan macan alah mati ya wis urip wis tutuk kok mati malah ngurangi dosaku ning ya mbok menawa aku iso nyingkirke kowe padha sumingkira dhisik mengko sawange dhewe trajangku iki oh iya kok nek wis nyawang trajangku kowe aja do maido karo sing tuwek nggih Mbah nggih kok gak ngono sah nom-noman do keset sing mburi iso baris sok merem matane iki sapa sing mburi iki melek baris sok senden pundake kancane wah kaya ngapa wujude macan iki sebelahe pangewalang kekek gen minggat macan iki
melok bae. Mbah tur nuwun nggih, Mbah. Mbah tur nuwun, Mbah tur nuwun, Mbah tur nuwun. Ya tur nuwun tok. Lho lha piye kok? Mula do sawangan mripatmu kuwi. Yen ana macan galak iki ora sandadak. Padha gugup. Macan kuwi radian ora iso tata jalma sing jeneng kewan kuwi ngerti solah bawa. Waton caramu becik. Mestine macane ya manut gelo nyatane wis lunga tenan. Wah nggih, Mbah. Yen ora ana mbae mokal kok iso nglungake macan. Iya wis. Wah, lah ning pripun ya, Mbah? Nek sampean sok mati piye ya, Mbah? Ya gen nguntal raimu kuwi macane. Tur nuwun kok manamu jake mati. Wong aku isih kuat kok. Aku mbebedak iki wis gaweanku. Wis kana ndang budala. Yen kowe sanggeman luhur aja tok sepelekke. Sanggemane para prajurit nadyan kowe mung sak prajurit. Ning kowe duwe kewajiban ngreksa marang negaramu. Ndang budala nggih, nyuwun pangestu, Mbah.